Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Kopo. Halo pemirsa. Sik. Ono paketan pemirsa, kono majalah. Hewan-hewan jojo. Majalah nyumplis wong sing pesen Mas Santo. Wong iki sendu voucher jare. Kita makan dulu pemirsa, mereview masakanku. Oh iya penjual kerupuk lali. Wong amen alinan yo. Ki tumis apa jenenge? Tumis tahu ki aku cuci tangan pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana marsyaktana wa qina adzabannar. Tahu tamelan pemirsa. Yuk kita makan. Sebenarnya agak lemes-lemes dadine. Iki gak tumisan yo, malah kok sambel tauge pemirsa. Sampai ndek esuk. Sebagian sawah nasi panen belum golek damen pemirsa. Apa nek kene urung do panen. Iki sing mari iki ben kancaku. Dodol lah. Tumis toge iki nek diulek iku luweh suwet luweh mantep. Nek sedoyan pedes tak jajal luweh enak pemirsa. Mantap. Alhamdulillah. Cucu nanti Mbak Jojo turu. Kok sampai turu ya tre? Aku nyandak gawean ataupun aku ngonten golek selah nek bocahku meneng apa anakku turu lagi ngonten. Benerane mari ngomong bisa. Teman mantul itu. Tangi berarti ngocah-ngocah. Kan? Masih ngerti apa ngonten. Mau tak dunia sesuatu misalnya. Dengan ngomong gue mobil terus nancep no tiang. Mau tak ceritani, tak baru sih manganku. Apa pilek sarannya? Mangane pan mbak aku nek mangan iki wis kebiasaan kayak gilek bisa cak. Mbok piye? Tak gawe awen iki yo ora iso. Kebiasaan kau ibuku. Kon nek iso nyelep
bonjo ketan jadi kan saset. Wis kebiasaan. Apalagi aku cak tak gawe alon aku yo balik nah iya. Ora masalah gak biasa mangan panganan enak ora masalah kok aku. Misale lho, kayak kadang tadi ono acara apa ono ya cermon acara ambek makan yo. Aku kadang cepet dhisik mari wis kebiasaan aku gegebar wis ngono pemirsa mbuh piye aku. Nah saiki mah dhewe kudu sampe waktu ngopeni omah, ngopeni anak, ngopeni konten. Dan aku kalau seni ra iso piye. Aku kan biasa ngewangi ibu nang pasar esuk budal. Yo budal jam 3 aku kadang ngewangine nyusul subuh. Jadi sekali jejer iki 20 cangkir. Kudu ndang del entek isai dijemur dijemur disalahne anu. Dadi cebar dadi kebiasaan dadi sampai sakmene aku. Sakmene gerange apa-apa gage bar. Mbah piye? Ora tak gawe terus ben sok cepet yo gak memang kebiasaanku ngene iki. Yo tapi kan yo sing balik nang awake dhewe. Aku kadang ngomong ngene iku jenenge iki mesti yo jenenge resiko wonten mesti ana sing pro kontra yo balik jenengan yo. Jenis menungso iki duwe watak dhewe-dhewe. Kadang pemikiran awake dhewe ngene, kadang tentu bener nang kacamatane awake wong ya wis ngono kuwi. Tapi kerjaan ku mengandung resiko ya termasuk ngonten resikone apa ya serah dhewe. Kita dono pemirsa sik. Iki bakalan nopo digawe listrik desa diperbaiki lho. Kok iki 1, 2, 3 ambek kono nggone Mas Kosim. Paling iya pemirsa. Paling apa dibenakno kuwi lho. Oh. Iki wingi pemirsa pas aku nyapu. Loh. Kok ana wong lanang ana sing ngebor, ana sing nggawa tiange ditempakno mobil pick up ngono lho. Sampai tekan kono ngono. Piye menurut pemirsa iki tiang apa? Nek oleh aku ngarani nek tiang listrik gak mungkin wong listrik kan wis jalure nang kono dari sini ke sana. Iki paling diperbaiki ya. Yo mbiyen-mbiyen sih ana pemirsa sing takok. Nek niki iki prosesnya iki gak gampang yo Mas Mbak yo. Ini iki nek soalnya kayak listrik tanggung jawab pihak kelurahan desa. Memang Mas Santo bolak-balik tak kongkon. Menurut Mas Anto seneng emper ae iki lampune. Ndara lampu njaba engko diurus desa. Aku tak pasang ning dalan nang ngarep. Engko nek watak ana apa-apa konslet soalnya jalure kabel kan ngene. Wedine engko nek pas konslet gak ono sing benakno nek bengi nek rino iso nyeluk pelekan nek bengi piye? Terus tengah wengi piye? Ngono bojoku pemirsa. Dadi gak setuju lho delala kan dulu kok ono iki ngono pemirsa. Nah, iki lagean wae. Wingi pemirsa. Oh. Kono yo ono kan kene bengi kan peteng. Cuma lampu ku iki sing wong ning dalan ketok sorot ning dalanku iki. Nah, iki pemirsa. Kono iya, kono kan peteng sak jalur sampai tekan warung kidul kan anu pemirsa. Pemirsa, iki aku jaketane perkara napa? Kasku iki keleke ketok. Pesalen kok yo wis yamene aku ngono. Sumuke ra kapra alhamdulillah. Wis ana udah 2 hari gak hujan yo. Udah ya alhamdulillah penting aja sampai banjir ngono lho pemirsa. Pernah kan tak konten omah iki dikepung banjir. Lah karena memang datarannya memang lebih rendah daripada jalan raya ya banyune ya nyungsep mengisor. Wih kena apa? Ya terima kasih buat pemirsa yang nyarano Mbak, udan petir hati-hati. Aku soalnya ini loh pemirsa yo.
ana sampah nyumpel, nek ora tak benakno engko malah tekan nang omah kene banjire, mulane kuwi. Terus sampe aku nulungi wot sawah iki sik dulure pake sik batah. Kuwi tak jupuk, engko nek kintir kan ora nek ape nyebrang lewat sawah kan kuwi kalenan gak iso lewat engko pemirsa. Ya wis pemirsa terima kasih ya iki mang mereview masakanku. Karo ndelok kuwi lho, ana proyek anyar pihak desa. Ketoke kok tiang lampu mosok kabel listrik kan gak mungkin ya pemirsa. Menurutku iki lampu dibenakno penerangan lampu nek bengi. Soalnya iki dalan alternatif nek wong getas sampe nang Linggo gak pengen lewat jalan raya kan cepet lewat kene malah. Lewat lapangan sepak bola lewat kene rono ku tekan. Ngono ya. Iki kan prosesnya panjang, pihak kelurahan ngajukno sik proposal, kan ngono sistemnya pemirsa. Terus untuk anggaran terus dianu. Iki nek beda desa. Iya ndek anu sih, iya beda desa kan beda aturan. Nek nggone bapak ibu kuwi kas desa, kas RT tiap RT ku anu wargane nglumpukno kas terus ditukokno tiang. Lampune lampu pribadi tiap kakang, tiap omah lah. Lek kene tanggung jawab desa. Sing kuwi lho sing gak kena kuwi. Wis 3 tahun pemirsa ketoke. Wis tau dibenakno matine terus mungkin ae ana rembukan anyar ngono kae. Ketoke oleh ku ngaren tiang lampu listrik ketoke lho ya. Lampu nek listrik PLN yo ora mungkin wis jalure wis ana dhewe. Lampu. Wis pemirsa terima kasih nonton kok aja lali like comment subscribe keluarga meskipun. Nek anak lakune nyun sepuro sing akeh yo iki mang review masakanku yo karo ambek delok iki mang. Tetap semangat untuk hari ini, kesempatan milik Allah Subhanahu wa taala. Tetap semangat, ojo lali bersyukur ben ora kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya.